Saking rawuh para tamu sedaya kula turi saking basuki aturi mangkali kelak kepanggiman sinar ngeseni kejawen asli lamat-lamat ning awang-awang kepire sing ketepian kepireng sing ketepian lir pendangin gunung nembus supa ing waya sepi nembangi sepi pambri rame gawe rame gawe Sugeng rawuh para tamu sedaya kula turi sugeng basuki aturi mali kula nembe kepanggi mali sinar seni kejawen asli salam kangen sareng kula separa kanca seni sandiwara galwajeng alamat saking cewek Kecamatan Lo Benar Kabupaten Indramayu sedaya sabinya seni sedaya sami mirengaken senajan raken yang nanging batingin mama tuan rumah ibu tuan rumah aja lo digawe ngamu digawe sareng kula separa kanca sareng kula separa kanca seni sandiwara galungajeng sedaya sami nyakseni sedaya sami mirengaken salam hormat kangge mama tuan rumah sareng ibu tuan rumah sinur mengati minangkan senajan ragane anggang nanging batin kolene tetep barengan bang mama tiara meme tiara minangkane sing ditembangi ibu Juna Dewi minangkan ibu tuan rumah sing hormati sun besok Maryang eman yen wonten grananing sasi srengenge kembari lima lintang alit kumalareng siti mati mungkin swarga mama tuan rumah ibu tuan rumah emane wong seduluran mama tiara minangkan sing ditembangi mama tuan rumah dewe ibu Juneng sareng mas penganten yayu penganten keding kang mirengaken aguru sandi mas sendi ama mane keding bosjo sinyak seni ajana di selawase mama ayu sing duwe yunadenya kelingan kenang manik kelingan kenang becike aguru sandi sedulure galwajeng dewe aaji aarise keding aandri akiki minangkane sing mirengaken adi putra bakung dewek sing paling eman
apa kawat tapat tali papai megang wong sing paling eman dewek papai mega sing ditembangi sing duwe jati wates dewek sing paling eman mimi titis gede sing ngormati ayu arini kang alime keding bos roko sareng bapak adi bapak diminangkan ya sing mirengaken ketilang manuk paduri mencrok ning kayu balimbing yen ora wiraning diri pengen sewan bengi kesandi mama tuan rumah mimi tuan rumah wong sing paling eman dewe wong sing paling sayang dewe mama tiara sareng mama ayu gede sing duwe ayu nada ama manandri minangkan sing mirengaken aguro sandi mas sandi ini man katone mani ari melas saja suwe-suwe pepardi minangka sing ditembengi jareman jareku sayang mama tuan rumah wong sing paling eman dewe wong sing paling sayang dewe dodol gula sing dijalu padu jalani selawase mame tiara sareng mas penganten nok penganten keding wong sing paling ayu bapak di minangkan sing mirengaken jetun kembangnya kuning ari getun si balik kaman sareng bapak yang aji jaya gede minangkan sing mirengaken bapak yang aji jaya bapaknya aji jaya minangkan sing bayari napari besa wong umon orang ningdungnya sanes meja tapi koro sila bari buka sorangan sanes meja tapi bukti api tinggal terang sorang bapak yang ajija ari gulang guli api sorang ari gulang guli api sorang ari gulang guli api sorang gulang guli api sorang gulang guli api sorang gulang guli api sorang ari gulang guli api sorang aduh alaya sayang disuragakan ngapung jauh di awang-awang meber kenjang napa utayang ngeriwang lain ngaturaken matur kesuwun Mas Sendi minangkan sing hormati sedulur dewek sing paling eman sareng yayu rekan naik gede minangkan sing paling sayang sing duwe brunei dewek sing paling eman Bapak Ega sing hormati Bapak Ega dewek minangkan sing mirngaken yen emang katon eman
yen malas jasuwe-su yen aiman katon eman yen malas jasuwe-su aduh ala yang bapak ngaturaken matur kesuwun mali bapak ega minangkane sing ditembang aguru sengan Dimas Sendi Arisa Aji minangkane sing mirengaken Andre Keding Akike Keding Amaman Bos Jose sing bayari papai ayu sing re ayu nada jari eman jariku sayang yen eman katon emani mame tiara mama tuan rumah mas pengantin yayu pengantin aja lali selawang ngasih senajan dilali-lali anggara bae sonora bisa lali dilali perang gara barak liput anu mana ibu tuan rumah dewe minangkane sing bayari senajan ragan yang gang nanging batin kulanesi nanging batin kulanesi tetap barengan gaya nangis sejarone ngati banyu mate sempipik bis milik papai ega sun kelingan mas India guru sandi awan bengi mame tiara bakal mejuna ibu juna ulaya janji sumpah kula rela bagian mati mas nosine terpenting kenimbang urip ora di siji bintang ulangan sing di saksi lamun kula yayu arini sulaya janji oh kekasih pujangan aning ati tinggal hari cuma aguru sandi sing dadi idaman ora bakal sonde menulian pujan aning ati ora kuat sendi tinggal kari mas adi cuma kakak sing dadi idaman yayu arini kang alim yayu arini bos rokok
ora bakal agurosan Dimas Endi amaman bos jongos sunde menolian sejak ketemu karo bebaturan sing kenal anyaran pikir orang karuwe nimbulakun tresna sumlep minggat yen tresna wis mabung sejarone kabung ora pilih bulu yen awan kebangan yen demi keimpi turaku pribi salah cucuk juna pocaan gandulane ngeti sinten pujan sintet manja awan kelawan bengi sepira larani sepira plenake kang lambang yen ora kelakon duh kuwayang niremuk ajure ati sun keton dujung jona bopocaan gandulane nyati mamai ayu sintek pujan sintak manja awan kelawan bengi sepira larane sepira benane duku wayah temen yen ora kelakon niremuk ajore mamai ayu senoke ketuwon papaya jujang minangkane sing hormati sing hormati papaya jujang sing paling eman aja lali ngaturaken matur kesun papaya ayu uga sing duwe ayu nada sing hormati papaya ayu minangkane sing duwe ayu nada ngaturaken matur kesun jang pladra minangka sing paling sagaya jang pladra minangkane sing ditembangi wong sing paling eman